Kaya apa? Turen. Turen. Yo. Itu iki kaya woe kaya sukun kan lho. Enak dipangan legi. Ya. Yo. Godhonge kaya dolongko kasat ngono. Tunggu cemedake udu surene. Nek cemedak kan kaya nongkok jeblis. Suren. Wah, ten kono ana gumuti sak meneh to. Endi? Suren kono. Anu, wis mati. Curit. Angger wah ngono kan angger ceblok tak gone bali kok. Iya, wae kan kaya kluweh ta. Legi ta. Ayo, zaman ala aku tak senepen sama ya luwe mangani kuwi ae.